Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsir al-Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Waruwiya lan diriwayatake anahu sak temene utawi Nabi Yusuf iku lama ro'a utawa anahu sak temene utawi kelakuan iku lama ro'a tetkalane merui hu ing Nabi Yusuf sapa al-maliku sang ratu saban hale enom hale muda wa huwa hale utawi Nabi Yusuf fi dzalikal waqti ing dalem mangkono wektu iku ibnu salasina anak umur 30 apane sanatan taune. Kala mongko ngendika sapa sang ratu lisarobi kedue pelayan wedan sing gathukke niku basan disowanke ketemu sang ratu weruh ternyata Yusuf niku jan isih enum banget ten niku saban isih enum. Saat itu Nabi Yusuf ngepasi umur 30 tahun. Zaman Nabi Yusuf 30 tahun iki dadi ketok enum kae. Masalahe sing zaman biyen umur iki rada dawa-dawa. Nek saiki ra umur tendak-tendak. Mula 30 tahun kowe ketok tuwi. Nek saiki lah umure tendak-tendak kok ya wis umur cendak pendak dina digrumung sing wedok. Wah, wis. Ayo wis tuwik kempot. Garing nyali kae kok ya. Wis repot. Menges-menges. Ya Allah. Lah karang yo anu ora pandak dadi wong lanang mula yo ndak dina digerumung kok bol. Wis cetha arep bodho yo merem dipet. Nah, wis tak ajani ya tok-toke ra krungu. Nek kepengin ra digrumung, kepengin sing wedok rada bahagia tur ngajeni iki omongo jatahmu sok bodho khusus nggo awakmu tok karo 0,5 juta ngono lho. Ana omong ngono ya ora omong kok. Mbok le omong di bulan balinane ketoke ora ana wong ngamal kene. Wis terus kele maca Rudiah.
Sing wedok rasa ngarep-arep ketoke ora bakal. Kala mongko ngendika sapa Sang Ratu Lisarobi keduwe pelayan wedang. Ngendikane ahadza ana ta utawi iki cah enom. Huwa hiya utawi iki cah enom iku alazi bocah ngalima kang ngerti kang pinter sapa iki bocah takwila ru'ya ya ing nakwili impen-impenku. Di pelayan wedang takoni nalika nyowanke bahasane niku nyowanke Nabi Yusuf langsung kaget lho kok isih bocah. Kok isih enom baguse kok ngono. Pelayan wedang takoni. Ora sing tok omongke kanca ning kunjaramu sing lemuni pinter paham nakwili impenku iki apa piye bocah. Punten dalem 1000 Sang Ratu. Panci menika piyantunipun nggih menika enem bagus ganteng niki. Tur niki maling pinter. Arep ora mesti menyang ngaji ya pinter. Dibanding karo sing ndak dina menyang udah apane. Udah apane. Kala mongkon jawab sapa pelayan wedang, naam nggih Sang Ratu niki. Fa'ak bala mongko ngadepake sapa pelayan wedang ngala Yusufa ing atase Nabi Yusuf. Nah, terus pelayan wedang ngadepake Yusuf nang gone Sang Ratu. Nek cara bahasane gandeng le tengok nang burine dijawil. Pokoke maju. Dijawil ngono kuwi maju. Ya le gambarke kaya toprak terus maju titik nyembah ngene iki kae lho. Terus karo jengking maju. Sendika dawuh Sang Ratu. Waqala lan ngendika sapa Sang Ratu ngendikane ini setuhune utawi ingsun iku ahabbu luwih seneng sapa ingsun an asmanga yen to ngrungu sapa ingsun takwila ru'ya ing takwilane impenku mingka saking sira hecahno. Safahan safahan hale jelas utawa hale cetha safah. Fa'ajaba mongkon jawab sapa Nabi Yusuf bidzalikal jawabi kelawan mangkono-mangkono jawaban safahan lan ya jelas. Akhire Sang Ratu kandha ingsun ki luwih mantep, luwih seneng, luwih legawa. Nek krungu langsung penjelasan impenku, dadi takwilan impenku penjelasan rincian impenku ki saka awakmu langsung he cah enom. Hale cetha safahan safah. Nabi Yusuf jawab pangandikane Sang Ratu ngono kuwi ya kanthi cetha ya cetha ora kok groyok ora kok wedi ora. Dijawab cetha. Wa syahida lan nekseni apa kalbuhu. Atine Sang Ratu bisih hatihi kelawan sae pengendikane Nabi Yusuf. Lan Sang Ratu ya nyekseni
neng jero ati, benar-benar nyekseni tentang sae penjelasane Nabi Yusuf. Penjelasane sah ora kok mengkur lanyo-lanyo. Cetha jelas ngono lho. Fadzalika mongko utawi kang kaya mangkono iku qauluhu ta'ala ngendikane Allah Ta'ala. Falamma kallamahu qala innakal yauma ladaina makinun aminun. Iki pembahasan dijelaske tentang impene sang ratu karo Nabi Yusuf jedhet cetha terwaca kae. Mula terus falama kalama mongko tetkalane gunemi jelasake utawa nerangke sapa Nabi Yusuf ing saratu utawi sang raja. Ae tegese kalama gunemi almalika sang ing sang ratu sapa Yusufu Nabi Yusuf. Impen panjenengan niku takwilane ngeten, sang ratu diterangke kaya sing penjelasan ngarep kae. Iki ana sapi kuru pitu mangan sapi lemu pitu, ana pari garing-garing pitu mangan pari ganu lemu-lemu ijo-ijo ngono kae. Terangke kabeh gamblang. Impene rak ngono kuwi dadi ana sapi kuru mangan sapi lemu. Lah yo lurah mosok sing lemu mangan kuru ya mengko lek balung tok. Sing kuru ya mangan sing lemu. Wong nek do lemu-lemu iki ya mangane sing kuru-kuru kuwi. Wong walik. Mula pasangane entek lah dipangani. Ini dijawab kabeh secara rinci, secara gamblang. Mula falamma kallamahu qala mongko ngendika sapa sang ratu, ayat tegese al-maliku sang ratu ngendikane innaka sak temene utawi sira Yusuf al yauma ing dalem iki dina ladaina ana ing dalem ngarsa ingsun makinun utawi ana kedudukan. Ae tegese dzumangzilatin wong kang duweni kedudukan rafingatin kang luhur aminun tur aman. Di langsung mantep. Aku lega, aku puas, aku neng ati yo yakin tentang penjelasanmu kuwi iki sing tak arep-arep. Sing wingi aku nekake tukang sihir ahli, dukun-dukun ahli, juru bedhek ahli zong kabeh. Ora iso jelaske kabeh. Lewani madhep aku ming uteke pengin do golek opah. Kan diming-iming to arep dopai kedudukan sing luhur, terus goblok barang maju kok ya ceritane. Ndok ngoyak kedudukan kuwi. Wah, ming waton nekat jenenge galak gathung. Adu nasib. Mbok menawa engko sauni-uniku ketampa, wah wis modele ngono iki to. Saiki iki goblok barang maju sing penting dedet. Akhire dadine wis mung ra cetha kuwi dadine lah ya mung bodho-bodho maju mung ngendelke dhuwite. Engko nek dadi ya mung tandang gawene mung galak gathung. Tandang gawe ora jelas. Sing rada pinter omongane sendika. Sing rada dhuwur omongane nggih. Wah, wis entung iki jenenge. Endi lor endi kidul. Karo Hama ini udah apa-apane. Hama ini ki tegas jelas ora duwe rasa wedi babar blas ya lewanti-wanti we tenanan mula ya sing jenenge punggawane pegawene tekan medun sak rakyat-rakyate le mencintai ra kaya terhipnotis wae.
diwarai kan modelnya pidato saurunge kan nek diwarai bales kayak saat itu diwarai ora kok marahi sikik. Wong cetha Israel nyerang sikik terus ngantek keneng Humaini kok ngantek sedo kuwi. Lah kelingan wanti-wantine Humaini wis ngamuk. Iki kan perang Badar kedua tuh nek digambarke nek jenengan iso ndelok. Perang pertama Muslim kalah zaman semono, neng perang Uhud itu Muslim kalah karena tertipu itu. Zaman semono. Terus diteruske perang kedua jenenge perang Badar. Muslim menang padahal cetha tentarane 300 mungsuh 1000. Kafir 1000 Muslim 300 menang. Mula neng Quran dijelaske neng perang Badar itu sebenarnya bukan perang, tapi ngazabe Allah, siksane Allah nggo wong-wong kafir. Nang Quran penjelasane ngaten niku. Lah niki dibaleni niki perang Uhud kalah, Israel Palestina kalah. Ngantek ngleleng wong kafir. Terus kemendel malah nyerang Iran. Kayak saiki Iran ijen dimungsuhi loro malah kepara punjul saka loro wong Israel karo Amerika ming waton wani wong diwarai ra mirip. Dadi mirip banget karo zamane Kanjeng Nabi. Humaini putune Kanjeng Nabi. Seming hancur-hancuran nek niki tetep kan. Ora mandeg lho, wae dibombardir terus. Terus iki. Ngantek presidene Israel ki ndelik mlayu kok. Saiki mlayu. Ya tetep wedi kok ya. Tentarane sing wingi nalika ngadepi Palestina gleleng-gleleng saiki dor kabeh. Tentara Israel dor kabeh. Sekarang wingi ra ono perlawanan ya saiki wis don wong sing kae di syuting wis sing mati pira sing luka-luka ki langsung drop don. Kira ketegasan Humaini niku kok ya tegas jelas. Iki ora mung sekedar perang, pokok iki jihad kok bol. Mungsuhe wong kafir. Zaman Kanjeng Nabi ya Kanjeng Nabi mungsuhe wong kafir. Nah, terus nganggo licik-licik niku terus gawe propaganda, ngebom kilang minyak Arab. Terus engko tuduhane dilontarkan Iran sing ngebom ben Arab Saudi merangi Iran. Propaganda agama Iran ki alirane Syiah, sesat dan lain sebagainya. Padahal sing jenenge Syiah sing asli wong ya dasare Quran hadis niku ora mesti menggo. Ora mesti menggo kaya ana golongan-golongan tertentu ning jero kono sing menggo. Ning pada umumnya pada dasarnya ajaran iki ora menggo. Mbok ndelok nek Humaini pidato kae. Ya kaya Islam ning Indonesia ngeten iki. Islam ki pirang-pirang ning ana golongan-golongan tertentu sing menggo lho ngene iki mingen iki. Nek jenengan paham. Ana aliran iki menggo, ana aliran iki menggo ngono kae lho. Ning ora kabeh menggo. Lah kuwi dienggo gaco le arep ngadu domba. Mula proklamasine lho muni Syiah iki aliran sesat ngene-ngene. Wah, wis ra mutu. Wong gila iki pokoke terus melakukan trik licik. Iki biyen wong kafir iki do ngono kuwi. Yen biyen angger kira-kira anu licik lho. Ning pokoke ora bakal gelem dijak rembukan, ora bakal gelem dijak gencatan senjata. Ngomong ngono kuwi ora ana gencatan senjata entek sisan. Iki bome sing dadi gonge urung diluncurkan. Lagi disiapke. Ora nggo Israel, tapi nggo Amerika. Dan memang pidatone Humaini saurunge ngomong, memang sudah saatnya dia dalam tanda kutip pemimpin, dia orang mereka. Dia itu pemimpin yang sombong sebagaimana Firaun dan Namrud itu ya. Dan saksikanlah Firaun pada akhirnya hancur, Namrud pada akhirnya
hancur ya. Iki ya arep digawe ngono kuwi ya. Nek jenengan radong dolane TikTok. Wong sing didelok kowe drakor wae ra wis-wis. Drama Korea, acara guyu, acara sedih melu nangis, gek ngopo ora cetha. Nek wong wedok-wedok jan iki lagi mendem TikTok e. Nek ra mendem TikTok ya kuwi drakor kuwi, drama Korea. Saiki TV sinetron ra ono pindah nang handphone drakor. Oh, alah wis. Nanti udan deres mepe sego ora dintas. Wah, jan tobat iki wis. Mendem drakor tenan iki anggere ngene iki. Wong ketok mepe sego ora dintas wis sekarang ya butuh. Nek yo ndelok iki sing kira-kira ana manfaate, ana ngelmune dan lain sebagainya. Ning nek kula ngibaratke perang Badar, perang Uhud iki ming ide kula, ming ngen kula tak gathuk-gathuke sejarahe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi perang awal Uhud kalah, terus diteruske mburine Badar menang, dan ternyata di Quran dijelaskan bahwa perang Badar itu bukan perang tapi ngadhape Allah, siksane Allah dienggo wong-wong kafir. Mulane 300 banding 1000 menang sing 300, wong burine sing 300 malaikat sing ngeduke siksa ngono kae kok ya. Ha iki burine sing siji dibut negara loro, iki malaikat wujude bom. Ha yo nyatane yo bom sing juara itu pener terus ya. Ngantek kapal sing manggon ning pangkalan Teluk Timur Tengah yo keneng ya. Pinter tenan ini nyetir. Seneng aku nek ndelok wae. Ngantek aku iki posone ya ora oleh apa-apa. Pendakwan delok kuwi anggere bome jeblok nek nggone Israel wong ngene Amerika langsung modiar. Ya ndelok niku iki jange wis. Marem rasane marem je karo guyu kae sih. Kuwi anu kalimate wis tak longi. Asline ana tambahan burine. Ya basa wis bumbuan. Sing penting anu gugurke kewajiban aku ya ngono kuwi. Sing penting wajibane gugur nek nggon ganjaran ra mikir awak. Tak golek ganjaran liya aku. Wis angel tenan sih. Sekarang jenengan anu ora di selera. Dadi delok-delokane iki ora cetha. Kula iki nek ndelok nek nang nggon handphone kae mung loro, urusan Kabib karo Mukibin kuwi. Sing nomor 1 ya urusan Kabib karo Mukibin kuwi ditinjau saka berbagai macam komentar, ditambah iki ana delokan anyar perang Iran melawan Israel Amerika iki. Rada gayeng iki. Nek kon ndelok drakor wegah. Kah iman-iman handphone kuwi. Kok le kober-kober. Iki perang Badar tenan iki, siji mungsuh loro e. Ya kamu kok sing loro ya senjatane medeni kabeh tetep diwaneni kok. Elok iki perang Badar iki. Buyen teng jelaret kae nang dhuwur teng jelaret bom. Kaya mbang api ning bom. Lewat nang dhuwure Kuwait, lewat nang dhuwure Qatar, sing do budal nang Qatar nang Kuwait mung do gila kok. Lewat nang dhuwure wong bom lewat nang dhuwure kae. Wah, wis entek atine kok ya. Engko nek meleset menggok medun rono rampung. Iki yo ora main-main sih kok. Nek ngene iki wong ora diliwati wae rasane wis kaya kekebon. Wis kaya kekebon urip ning mati kok ya awake dhewe iki.
Wis ra iso apa-apa, urip ning wis ra iso polah kok arep ngopo. Ngantek buka nek kaning masjid ra buka. Oh alah ya Allah. Lah piye ya ngomah ki ana ning ra kono kok ya. Wong agar buka kowe lek akon karo nyentik, gek buka. Ngono sih. Lek arep kaluwe piye nek disenting ngono kuwi kowe. Akhirnya wis trimo genteong menyang masjid. Wangun tenan kae. Ning yo malah ketok kaya poso tenan. Wong nek awan lemes kae. Iki jian poso. Mula saurunge kekebom rasane kaya wis keneng bom. Wis berat, lek nanggung iki wis berat. Lah ya top to iki lho. Mula iso nerangke takwilan utawa penjelasan impene sang ratu langsung kandha. Kandhane aku puas pancen kuwi keterangan sing tak arep-arep ngono kuwi nang ati iki rasane sret nampa keterangan iki sret nang ati iki. Cetha terwaca pas. Ilahmu nerangke jan mantep. Nek jaman saiki le ibarate leh nerangke iki kaya le nerangke gendone burak. Sis ngono. Dadi pas le nerangke iki kepenak. Sret. Ya engko ndak darane ngegungke diri ya. Kok wis dinjloke sisan wae wong dasare wis batut ning ngisor pol. Mosok arep kiyaine ora ana wong ngakoni. Apa malah muni Gus ngono ya saya. Mbok ya wis. Ngene kuwi ya isih urip kok aku. Iki lho saiki kowe Yusuf dina iki ning ngarsa ingsun tak kei kedudukan sing luhur, kedudukan sing aman, kedudukan sing terpuji. Aminun ki iso aman utawa iso terpuji. Utawa kedudukan sing duweni amanat, kedudukan sing iso dipercaya. Ae tegese dzu amanatin. Khilafate aminun iku kang duweni amanah, duweni kepercayaan ngalakuli sain ing atase saben-saben suwiji-wiji. Fama taro mongko ora weruh sapa sira, fama taro mongko ora ngerti sapa sira ayuhas sadiku wong sing jujur. Kula sain fima ora fama. Kula sain ing dalem saben-saben suwiji fima ing dalem barang taro kang ningali sapa sira ayuhas sadiki wong sing jujur. Hati saiki kowe ning ngarsa ingsun tak kei kedudukan sing luhur, sing amanat, sing iso dipercaya ana ing dalem sakabehane perkara. Terutama ing dalem barang-barang sing kowe iso meruhi. Dadi iki cara saiki ngono, pokoke penasehat spiritual. Karena weruh apa iki engko kon nasihati, ngerti apa engko kon nasihati. Penasehat spiritual, penasehat pribadi terusan. Nek cara arep tindak rono oleh undangan ngeten niku ki engko terujukane nang ngene Nabi Yusuf sike. Iki kok ana undangane menurutmu pripun? Ampun ditindaki. Niki enten ngeten-ngeten ngono sing ngerti kok ya larang top sih. Top kayak jenengan meng plonga-plongo. Wah, sanggar kewareken wis ra kalap. Nyanggar sahur kewareken kok ra kalap iki lho. Yes. Lah ya wis ming waton semende ngaji jek
semende kayak glegak-glegeken iki mau mangan apa. Tobat iki mau ki mangan apa cik ngaji kok semende glegak-glegeken. Wah, ketoke mangan tongkol. Mula ambune sprene ra ilang. Lah ya Allah. Kamangka iki sing dikawatirke Zulaikha, waduh tenan iki engko ngantek sempat ketemu Sang Ratu iso nyukupi utawa iso minangkani apa sing dadi kersane Sang Ratu tenan. Neng kono direngkuh, neng kono dikai kedudukan, wis ora bali nang ngene patihe. Ha Zulaikha komeng kok ya iki. Waduh saiki semanggon kono gek piye iki? Ha judeg banget kok ya wong tresnane demene karo kasmarane tenanan sih. Jan kasmaran tresno ora weruh, ora ngantek sedina iki ra weruh sekesuk ngono tobat sih kok. Ora weruh sekesuk ngono wis wah tenan rasane kaya masuk angin. Ya jenenge wis tresno karo kasmaran sih kok. Oh sing banget tresnane iki Zulaikha kuwi di masalah iku. Kok malah saiki direngkuh Sang Ratu dikai kedudukan kowe dadi penasehat spiritual. Dinadi-nadi mung nyandingi Sang Ratu terus. Nyandi-nandi suwah tobat iki. Wis ra iso cerak, ra iso nyawang, ra iso ketemu. Nek kono iki wae kulino ra nyawang wong pancen nyawang wis sebah kok. Nyawang wis sebah. Mula santai nek iki. Diomongi garwamu ketoke mbut gawe nginep, Mbak. Len jawab, nek kae iki mbok ra mulih sisan wae ra apa-apa. Sebelum ning dijawab ngono ati jenengan iki jan remuk asline. Telemune ditakoki ketoke garwamu lek mbut gawe nginep Mbak. Lah kok jawabane nek kae iki mbok ra mulih sisan wae ra apa-apa kok. Ya ora ngono kuwi Mbak. Sumpah, malah sumpah sih. Lah yo wah jan tobat tenan. Mbok sebabe apa ya ora ngerti oleh omong ngono. Makane salah satu pelajaran penting nenggon sejarah Nabi Yusuf itu adalah kecerdasan dan kejujuran. Nabi Yusuf itu jujur sekali, ning yo cerdas. Ternyata jujur dan cerdas niki iso ngeterke seseorang dadi mulya sing abadi. Ning nek ora cerdas ora jujur iki engko ya upamane mulya wae ora langgeng. Oke to wong cerdas ra jujur. Wah sakpole kok ya. Kudune loro kuwi ora iso dipisahkan ya cerdas ning ya jujur. Wah jenengan gelis banget lho oleh derajat dhuwur. Contoh ya kaya Nabi Yusuf iki cerdas tur jujur kok ya. Wis aman wis anggar cerdas tur jujur iki.